Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu kok ketoke ngenyek ngono to. Mas, Nyapa? kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo, Ngalane cah cilike mbok omongi. aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho, metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ra marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anjay.